Bayaran. Ora tanpa bayaran iki, Dik. Aku iku anggere krungu gamelan, Iya, krungu swara musik. heeh. Iku mesti kudu joget ae. Masa iya? Ndong diingi gamelan diadahi deleh trek kae tak joget. Ya bener nak kowe. Wong edan ya kowe iku. Edan ya ora apa-apa, wong urip kon edan. Iya, awake dhewe kene harus ditangkap ya ben edan ya. Nah iya, Iki ana sing ndelok apa ora? bisa ngati. Iki akeh. Bisa ana nak 105 iki bisa nonton. Oh iya. Maune 500. Iku ketoke tutik iki ya, Cah. Alah ya Gusti tutik awake anjek jebobok kae. Iku rada kuru. Iya, padahal senam terus lho ya. Lah iya rada kuru. Tapi dia nak bar senam terus ngombe es buah, terus mangan seblak. Ora apa-apa dingi bar senam ape ngombe obat suket diamuk bojone ngono kok. Masa kok ngombe obat suket? Maksudnya iku minumane merek obat suket. Ngono. Minuman merek obat suket. Lho sing lagi viral gak kan. Iki berarti kamu iku piye? berarti ora tahu delok-delok. Aku ora tahu Mas, aku ora ono kok minuman apa mereknya obat suket. Ono apa ora Mas Londo? Gak ono ya? Berarti dia ora tahu ngombe. Lah kowe tau ngombe? Dinane ngombe ngono kok. Mulane digledek ning rumah sakit iku. Iku ora digledek. Lha apa? Ora lara nanging gawe video. Alah, aslinya kowe wedi diamuk bojomu Lah nek wedi lha apa? Iya, imbah-imbah lara. Imbah-imbah lara. Ben ora diamuk bojone mergo mergawe dhuwit wis entek. Pancen iya. Iya ta. Ora ngono. Pokoknya gampang, carane Lion iki kanggo wong lanang-lanang sing nonton ning streaming. Rene. Pokoknya kok kapan mergawe kok dhuwit entek, imbah-imbah lara ben ora ono sing ngamuki. Pancen rencanaku ngono, ibu-ibu lara iso takon presakno nek gone mantri. Iya. Jam 7 aku priksa. Lho jam 9 malah tenanan kok. Lah iya. Iyalah, Mulane. dene. Lho, cangkemmu iki malati dhewe. Omongane wong iki iso balik ning awake dhewe. Lah iso. Mulane nek ngomong sing hati-hati. Lho wis tak hati-hati. Mulane nek ngomong ya muga-muga aku sugih. Muga-muga aku sugih. Muga-muga aku seger waras ngono. Dah donga nek muga-muga. Muga-muga ya nak dikabulno nak ora.
ndak malah lara ati. Lah pe sugih ngono. Dah ngono iku bakal kasembadan. Lah iya, kula nek juru lara-lara ae. Tembung kok muga-muga iku larakno ati kok. Lah kira-kira nek umpamane ndonga piye? Ya ndongaku ya mung sithik tok. Piye? Ya wis ora ana liya dongaku. Jaluk seger waras. Lho, lha apa kok nggo njaluk? Lah piye lho? Lah muga-muga jare ra entuk. Lah kok malah mbok kek njaluk. Iya ya njaluk karo muga-muga iki padha ya. Padha. Ya dongaku seger waras. Ya seger waras awak sehat. Wis ceklan ra ceklan duit sing penting sehat ngono. Nah, iki lho ora percaya. lah nek ora percaya, Lah iya, kadek ora ceklan duit lah sing penting sehat. iya, Manganmu nganggo apa? Nganggo apa? sego. Yo nak duwe beras. Duh, goblok iki berarti ora tau metu-metu. Piye? Lah gertas untuk beras. Apa? Yo beras jatah iku. BLT. Iya, lah Uripmu berarti apa ngenteni BLT? yo ora ngenteni. Jagakno. Niku padha ae Mas Dio. Lah cek padha ae. Wong iki Tinimbang ora entuk alung entuk. nak iso malah menehi. Jaman saiki kok menehi. Bondo luweh piye? Omonganmu Iku aja ngono. piye? Mulane ke lara terus. Lho, kene lara yo entuk dhuwit. Iki entuk dhuwit 50.000 kok bapakmu. Mentala kowe iku. Lah cek mentolo. Mentala ngono iku mbok omongno. Yo dimentalak-mentalak. Wong iku sedekah. Lah Menehi nak iso ana bocah yatim diparingi arta dikek dhuwit dilus-lus kepalane. berarti agar anak yatim piatu dilus-lus diwene dhuwit. Iya, mergo anak yatim piatu iki kudu disedekahi. Lah aku yatim piatu kok ora ono sing ngelus-ngelus, kok ora ono sing menehi dhuwit. Yatim Aku kowe yatim sepatu. ora setrimo sepatu, selop malahan. Yatim piatu kok. Yatim piatu. Dadi ora ono sing menehi dhuwit. Diwenehi ngono. Endi? Bos bekti. Apa? Lho, kowe ngene iki lho, mara kene balong etan. Lho, kowe rene iki lho disangoni Pak Bekti. Ya bener disangoni. Heeh. Lamun disangoni awake dhewe kon macak wong bento kok. Lah wong mergawe karek omong tok kok wong bento iki Lho lho. kok ora bento nak tegese menehi, iki ora usah kerja tengok-tengok diwenehi. Lho kene bayayaan iki nyamene saya melek. Iki wayahe tidur nyenyak lho asline. Oh, rupamu elek arek gayamu nek nggawa basa tidur nyenyak iki lho. Lho tenan lho saiki umpama gak oleh go bahasa Indonesia. Basane tidur nyenyak terus apa? Ya turu kepaten. Lho nak mati tenan. Ya omongan iki padha dosa. Ya iya, turu nek kepaten. Turu pules. Ono kok mules. Pules sik mules, apa niku apa? Pules sik mules. Mules. Pules. Mules iki bahasa Indonesia kok. Berarti kowe ora ngerti. Lah piye? Basane tidur nyenyak. Lah saiki tidur nyenyak kan bahasa Indonesia. Saiki basa Jawane apa? Turu ngasih ngiler. Agar turu ngasih ngiler mesti ya nyenyak. Tidur nyenyak turu nganti ngiler. Ya berarti kemproh kowe. Lah cek kemproh. Turumu ngiler. Iku yo ora kemproh. Mulane aku tau buk nang omahmu bantalmu ambune basin. Lho. Berarti bantalku ambune Basin. sing kliru ilerku bantale apa kowe? Bantalmu. Lho lah apa kok bantal bunda mati mok pirokno. Sing kliru iki irungem. Sing kliru ya kowe. Lah kenapa Pak? Turu ngiler. Lah metu dhewe ilere kok. Masa iya? Iya kok. Lah salahe wis ngerti ngono kok mok serot mok nggo turu. Lah mambu kowe. Hah? Mambu. Lah nak mambu di PP ben dadi karak, Pak. Iler kok mbok PP. Lah sego nak mambu di PP dadi karak. Iya. Lah iya ilerku PP sesuk nggo tangga. Tangga apa? Lho tenan umpama kowe lara weteng Lara weteng. mules mencret Nyentret. ilerku mau dilat mencretmu ilang. Umpamane kok aku lara boroken. Lho, mok sret boroke ilang. Ilatmu nek apa idumu sret ilang. Ilang do diingi ilerku dijaluk anggaku. Iya. Anake duwe lara ginjel. Iya. Lah diombeni ginjele ilang. Marine Lah apa kok mari? ginjele. Ilang dioperasi dicipok. Lah ya tak kira ilang penyakite. Kowe tau tumon iler adek ngono iki lho. Lho tenan. Nek iler-ilere walet ngono ya payu larang. Ilerku diki dinyang kok. Dinyang sapa nek iler walet?
sak kilo, setengah kilo, paling ora 1.500 udakarane sekilo iso ngantek 3 juta. Iku murah, ilerku diinge lho dituku 7.500.000. Ora tak menehno. Seksine dul, umpama dituku aku ora mangkat. Berarti kowe dituku dinyang 7,5 juta ora mangkat. Lho, ora tak wenehno mulane beli iki mangkat. Umpama tak wenehno beli iki ora mangkat. Dinyang sapa? Lho, mosok kowe ora ngerti lho. Sapa? Lek Soekarno. Hati-hati lho. Lek Soekarno iku sapa? Lho, Lek Soekarno berarti ki ora ngerti. Gak ngerti. Kancaku Facebook lho. Ilermu 7,5 juta. Dinyang arep digo apa? Lho, ora tak wenehno kok. Yo mung digo delok-delokan tok. Lupa. Yo. Piye? Kok ilermu kok payu 7,5. Wong daseme dinyang 7,5 ora arah payu kok mbok dol kok. Lho saiki umpama sing nyang tak wenehno blas kok. Lah nek ndas manyung ngono ya, dimangut enak. Lah nek ndasmu tuh enake diapakno? Ora ngerti iki. Telonyar. Lah nek telonyar-telonyar. Lah kok iso ndasmu loro? Sing siji tak TP. Iki mau dienggo ngono kok. Ndas apa ya kok? Dan ndas iku mau apa ondel-ondel? Lah kok ndasku dikecok nggone ndas ondel-ondel kene. Ngono ya. Heeh. Dadi ndas loro sing siji ndas ondel-ondel. Ora percaya apa ora Mas? Gak percaya kok. Loh, alhamdulillah nak Mas ora percaya. Percaya kok karo aku. Percaya karo Gusti Allah Taala. Ya apa ora? Berarti nak percaya karo aku, entuk kabeh iki. Lah piye? Lah ya percaya kok. Ya bener nak percaya karo Gusti Allah Taala. Lah iya. Lah umpamane ki ngomong ora tahu tak percaya. Lah kowe percaya apa ora? Blas omonganmu wong jenengmu Liun. Ora percaya kok mok rungokno, kok mok bantah. Mergo aku duwe kuping, Berarti nak duwe kuping, iso ngrungokno. lah sapi duwe kuping, blebeken kok ora ngamuk. Mergo sapi iki ora duwe akal. Kewan apa wae ora duwe akal, nek menungso duwe akal. Berarti sapi ora duwe akal. umpama ora duwe akal kok doyan mangan, doyan ngombe, kok gelem dijak mluku, Isone ya mok mangan karo ngombe, karo dijak mluku. kan kerja. Ya apa ora? Iya. Menungso doyan mangan apa ora? Iya, Doyan ngombe apa ora? doyan. Iso kerja apa ora? Iso. Lah ya gak padha karo sapi. Ijono siji. Apa? Ora iso kelon sapi. Goblok kowe. Goblok justru timbang menungso malah aji sapi. Lah kok iso ngono? Duh, saiki umpama wong lanang. Iya. Iya ta, pengen awar wong wedok begini berhubungan. Iya. Umpama wis sah duwe bojo, Heeh. mesti wong lanang ngayani bojone. Iya. Iya apa ora? Dan nak sapi lanang malah dibayar. Ya apa ora? Iya. Lah iya, mulane. Kowe ancane penak sapi ya Yon. Lah iya. Ning Boyolali, Heeh. sapi susune diperes, bojone ora ngamuk. Kira-kira nak bojone susune tak peres kowe ngamuk apa ora? Monggo. Iku bento kowe. Tak bento. Lah bojone susune tak peres. Saiki dibulan baleni meneh tembung muka awal. Piye? Wong dhewe kon sedekah. Iya. Apa anane mesti kudu disedekahno. Apa sandune disedekahno? Kamu kok bojoku duwene iku. Lah takon nyodakono. Piye, omonganmu kok ngono terus? Aku iki manut omonganmu kok. Nak sapi kan diperes kan iso jadi duit susu pras Boyolali. Heeh. Lah bojomu? Bojoku mok mesti dadi gawe kok. Ya bener aja nih. Lah iya. Kira-kira wae bojomu iso muni apa ora? Alah nggo di Nak wekmu kan jajali ya menawa iso muni. Muni ayo. nggo di bojoku malah apik munine. Piye. Cecot no. Ini rebukmu kok teko susu iki lho. Aja ngrebuk susu. 4 sehat 5 sempurna. Sing ngomong sapa? Susu nek cangkem. Insana. Susu nek Saya cangkem. ngerti ku ora? Insana, insanu, insani. Insana kapore sanum iku lho. Apa kok teko kapur Kowe iku ngerti banyolan iku apa ora? insana kapura satun. Keliru. Gak roh. Gak roh. Gak roh ya wis. Tapi ngerti. Lali ya. Lah iya kudu. Lali aku. Padha ora roe, padha ora ngerti wis ngomong. Kowe ngerti? 4 sehat 5 sempurna. Apa ae? Apa ae? Sayur. Yo. Ya ora Yo, wis kadung tak omongno kok. Lali ngene iki ora apa-apa. tempe, tahu,
Pau-pau. Kowe tahu. Lamongan kadang ora ono tahune kok. Iya apa ora? Sayuran. Sayur, Tempe, tahu. daging. Iku ya termasak. Ya ora, tempe karo daging ya beda. Ini goblok. Ya. Lho tempe kok kedel kok. Tempe kok kedel, tahu Tempe kok apa? Kok kedel. Tempe kok kedele. Tahu lah ya kedele. Lah terus emang sing beda Daging. daging kok apa? Lho, daging ya kelara-laraan ini. Ya ora. Iya. Lah iya sayur, tempe tahu. Tempe, Daging, tahu, telur. daging siapa pakai telur? Ya. Ya iya. Daging, telur. Loh, jare telur ndi? Lah iya berdaging telur. Daging, Telur. Nah, terus karo iku mau. tahu tempe, Iya. terus karo susu. Astah. Jare astah tutik piye? Ning pasar matang kono. Mangan ngombe es teh. Pasti lho. Tak kandhani. Umpama aku bar mangan kok ngombe es teh, ngombe es jeruk, terus priksa aku. Alah, yo. Tenan tak priksa dompetku. Kok ora isen iku piye? Aku tak priksa dompetku kok. Mbok periksa dompetmu. Ya bener nak ngono. Ya iya lo ngombe. Lah wong kok ora ngerti. Gene. Gawemu dak tukaran karo Gina. Sapa? Kowe Terakhir gina gawe goro-goro. tau Urung wayah nyaur ditarik. Aku tak ceritani. apa? Saat ceritamu iki kira-kira lucu apa ora? Angger mok lucok-lucokno dalan lucu. Aku dinane tukaran. Kowe nek ora lucu aku mau Tukaran karo bakul sarapan. lucu apa ora? Iya nak menawa iki. Iki wis tau metu. Urung Anyar. anyar koyoke. Sebelah anyar. Ya, Sumpah aku ora tau ngerti lho ya. tenan iku lho. Jadi tok nang nak menawa lucu. Tukaran karo bakul sarapan nek pasar. Iya. Ngosah. Iki bosen dia cangkem. Lah urung cerita lucune cak. Sing dhuwur meneng ae. Aduh, sing nyuting malah cak. Kene lah ya. Ah, lah. Bakul ning pasar iki mau piye ora usah ning kono? Eh, Bakul ning pasar mau. yo lali. Lah wis dintai kono kok. Lah yo ngene iki malah iso dadi lucu. Tak ceritani. Lucu tenan mbok ora? Iya ya. Yo. Rungokno sak Mas. Aku kan tuku sarapan. Iya ngosah. Rungokno cerita lucu iki lho Tutik. Nyanyi rasa sarapan dhisik. Anak lesu kuat nyanyi. Nah, Nah, yo iku ning gone pesek kuwi. iya. Lah tak peseni. Iya. Liyane kan dem pesen teh manis. Iya. Aku pesenku nyelenek. Oh. Wong ben bingung. Bu, taet lho. Kok teet iku? Taet bakule bingung. Aku ditutuk entong. Terus aku ra sida tuku. Lah kowe tau tumon ya kudune ya teh manis kok teet. Lho, iku singkatan. Apa? Teh paet. Lah nak panas. Nak panas teh nas lho. Lucu apa ora, Mas? Lucu. Jadi guyu lucu berarti. Dok gelem guyu berarti lucu. Guyumu semune kok do nantang lho, Cak. Ngomong dhewe. Lho, piye lho? Ngomong dhewe. Lho, ngene iki malah apik, Apik piye? Lho, ngene iki wis lucu. Wis lucu. Lucu sing guyu bento kok. Kok bento-bento. Ngene ngatek-ngatek cah bagus. Wis ngadeg iki. Lho. Apaan? Alam kok. Kok ono-ono ae. Ya ora Mas, iki ancane yo ngene, mergo karo kanca-kanca, dulur-dulur kabeh sing Kalau ngoten. dol ternak balik. Kalau ternak balik, Sapa lah Yun? pacarmu mbok barno mulai iki. Sapa? Kae nggawa tas kae. Iku sapa? Pacarmu mau apa? Ya, Aku kenale ora. Lah dek ning ndi yo? Dok mesti gak arah le. Iku gawane sapa? Sapa? Kempos ki lho. Astagfirullah. Lho, iku sing nyoteng kempos. Ije urip piye? Iki dikabarno ngono kok. Iya, Setrum. Dikabarno terus iki sehat awake.
Sehat awake. Tenan dhek aja kesetrum duwe ilmu kok. Ilmu apa ya? Ilmu nyetrum lho kok. Nyetrum sapa? Ya nyetrum barang dhewe lah. Ora sambil guyu kowe. Sik. Jere jam kok ilere mandi. Aja meneh jere kok ilmu, jere idumu mandi. Nggak usah aku tak kok itu lucu tenan apa ora. Lucu sik. Iya. Karo ketahe kok nyelek gitu lah iya lah. Lho ilrem jere kok mandi tenan to ora? Tenan lho apa nek ibuku lho Man. Mandi tenan. Mau bar tiba. Heeh. Bar tiba lah. Iya, Biblak ora. biblak. Di tanganmu sing biblak iki ya. Leti Nah dikeleti iki beda tong. Keleti karo ngidoni beda. Iki nak pengen mari kowe tak idoni. Jajali, Jeng. Jajali. jajal. Tak gocok iku. Ora Nek mbok dilak duli. Duh, es krim piye kok ditilak? Jere kae nek wong dicokot tulo nek ditambakno apa disuwukno kae jere disesep. Sing nyesep ndang blompo. Lah upas kula nek disesep. Tanggaku ngono, Dik. Iya piye? Duwe ilmu nyesep ngono kliru dongane mati wonge. Tenan to ora? Tenang niku lho. Sing ngomong sapa? Iku jenenge ilmu naga sastra. Ah, iki lho aku tak takok. Tangga sosro berarti. Iki teko blarak-blarak iki. Iki tak tambah lucu ae. Tenan kok. Awel kowe kok ngerti jenenge naga sastra? Dadi kowe wis ngerti carane metodene karo dungane rapale piye? Duh. Lah iku. Piye? Rapale piye? Jelas ngerti kowe. Aja dibantah, do rungokno. Nggih, Mbak. Itu wae. Iki sampe prainan nek menawa sok kena mangku tangga. Ya. Nggih, nggih. Dungane piye? Rungokno kok. Ya. Rungokno sing anteng kene jajan. Heeh. Pekno kursi dhisik. Kursi. Menang. Ilmu naga sastra iki nglakoni poso. Dungane piye? Mangane sing ijo-ijonan. Iya kan Iya, semua. iya, iya. Nah, Piye, Mbak? Tapi kok melu niki lha apa? Lah padamu piye? Naga sastra. Dungane piye? dungane, Mbak. Nak wong Jawa. Dungane. Iya, iki tak jlentrehno ben ora salah paham. Kowe mbok lor-lor paling mikir iki tak ubut napa cah ngono. Iki lucu wong kono iki tenanan. Nak Iya, iya. wong Jawa karo Islam iki beda. Heeh. Nak wong Islam kuwi bismillah. Ya. Nak wong Jawa bismillah. Ya, heeh. Ya apa ora? Terus. Bismillah. Kok bis semelah? Iku wis padha karo nyaut Islam karo Jawa. Iki berarti Jawa. Iya. Iki Jawa apa Islam? Jawa no. Jawa. Jawa apa Islam? Jawa nggih. Berarti ra Islam. Aku yo Islam yo Jawa. Aku bingung Iki apa gitu? Hah? Dake karek rungokne kok do Iya. bingung. Ya nggih, Mbak, nggih, Mbak. Pokoknya aku sing ngomong. Mbak. Bismillah. Semen. Do ngentai apalan. Wayahe kan gak sadono tong. Bismillah. Semelah. Tuk kutuk. Tul kutuk kadal kesit laras mati ganteng wis tahu. Iku nak ilmu kadal. Kan ya. Iki ilmu naga sastra. Ya. Kutuk kadal kesit. Tuk kutuk klutuk. Tuk kutuk. Kok dadu lho kok. Iki donga ya. Iya, donga. Mulane kowe ora gelem melu donga, ora gelem melu tirakat aja tiba ngene bidak. Statusnya piye? Status trenyeng. Golek sensasi ya trenyeng adem panas. Lah, Gak rumangsa blas. dadi bok ngono ae kok. Dadi bali dulu lah ya. Aku iki piye lah tok lah. Gledek. Dol yo do rumah sakit. Konten. Pejuang Facebook pro piye? Iki lho golekno bahan iki lah. Ngerti nek iki sepi tak golekno bahan. Lah iki sida apa ora? Situ lah. Kutuk. Amatek naga sastra. Oh, sabu inten apa ora? Lho Mas iso jenar ya. Kok teko sabu inten barang. Kutuk naga sastra teko. Ya apa ora? Nambani sengkala. Ya apa ora? Iya. Nambani sengkala cedak Karo mulya. Lah apa kok karo mulya? Biasane Cedak karo sing kuwasa. Berarti tombo kuwi lho maksudnya tak ngono. cedak karo sing kuwasa mandi. Lho. Berarti lantaran saka naga sasra iku mau. Apa? Ora grek kok lantaran.
Saiki jane wong piye leh? Dongane kuwi to. Naga sastra iki sing duweni dhisik mak lampir. Ora ada ceritane ah. Oke ada ceritane naga sosok duweni mak lampir. Kowe percaya apa ora? Ora? Lah ora percaya mak lampir takoki. Nek kene, Dek. Nang ndi? Ndi ya? Tenan kok tong lho. Iki tuwek kok. Aja dadi bantah. Saiki kowe nek apal-apal ilmu ngono kuwi ya. Aku tak takon karo kowe. Takok tak jawab to. Desaku kan lagi usum tanduran dipangani tikus. Iku wis ora dadah. Wong desamu ora gelem sedekah. Ya apa ora? Lho sedekah terus ya. Sedekah ratane kok ngono. Saiki wis dibangun. Dek apa? Nek gak percaya rono leh ben melu dicor kowe. Dek makan marane omahmu. Lah aku rono ora mau weni mangan. Sugatane reno 5 tak kandhani. Apa? Jeruk siji, terus anggur siji, terus matoah siji, terus sawu siji. Basa bojone tak takoki, sisa wong tak hindar. Kowe tak gocol gas buka wadi yo. Apa, Dik? Nek awakmu pengen sawo sesuk mara rono omahmu, unduh dhewe. Mah ulere aku. Nek iso sak wit-wite genjong, Monggo iso ngono aja tukaran ae. Aja do padu ae kabeh muga-muga ya awakmu ndang mari. Kok nak mulai hati-hati jarene apa setengmu doblok. heeh. Didol ngene motormu dol. Kok nak umpamane kok motormu kok ora iso mbok go muleh terno ning Kuangsan. Kok medhu, kok medhu. Kok terno nek wangsan, duli. Lho maksudnya Apaan no? lho selain motormu. Kowe ora eling jaman semono. Ya kandhane. Kowe ora eling jaman semono. Iya niku kandhane. Kok mulai nganti jam nyamene lha kok montore gendeng ngempos, Dik. Anjen niku nyata. Aja gawa nggon aku. Motormu. Ngono. Dol wis api-apian aten dituri ya toh. Iya. Motormu kan ngono. Wis tak tukune 750. Motormu nek mbok tuku 750. Piro jaluk piro? Sik aku tak takon karo kowe, motor nek ape mbok tuku 750. Lah tabung aku sing tak weno kowe wis manak ta urung? Urung. Guyu kok tenan urung. Tabungan niku. Guyu kok tenan. Tabungan iki kan dhewe critane. Heeh. Wis nek tinimbang dadakno motormu, nek duwe iki ora bisa 750. Wis mentok 950. Prai. Kok mulai tak umbalno. Mah, Langsung duk tekan omah, langsung wong sak desa metu. Lho, apa yang numbale? Ambulan. Monggo tak iso. tuntuk kowe. Ayo tetembangan nek sing wonten wingking nek ditangleti nyun tembang napa iku dulur-dulur sing Mbak sana. Tuti ya sakit tembang napa Mbak Tuti? Ono lagu barang dengah. Mateni wong tenan, mateni wong niku. Napa Mbak Tuti? Lintang Asmara. asmara. Sampeyan wis dibujuk kok njaluke lintang asmara. Wonten kakek gaul kok yo. Aku kelangenan iki ora iso di wawahi. Lho klambine kodhokan. Kodan iki. Iki lak niku modele kodhokan. Pripun? Nak nyusoni ben gampang. Kowe roh malam Jumat ora? Butuh Iki malam apa? semua. Aja nggo niku malam Jumat. Ahli kubur do mulih engko nak dinceng. Gak sambulut teko kono. Lah jan iya lho. Saben malam Jumat ahli kubur baline omah lho kabeh lakoni niku. Sunah Rasul apa ya ngono tok? Lho Tak takok aku. Apa? Nganggo minyak ya sunah Rasul. Yo to ora. Lah ora minyakan kowe. Minyak uang wis seneng pengen jalukan. Salahmu dijaluk ora. Anten kowe kancaku kowe. Lah iya. Semolo-olo. Tabungane piye? Wis berbunga apa ora yo. Suikut kowe. Aku iku krasa yo ngene iki anggere mulai ngetoprak. Anggere nyandak HP mesti Gus. Maksudnya nak ono kabarmu teko omah piye ngono? Ora masalah ngono. Lah piye? Kowe nabung neh to ora ngono. Kowe berarti yang tabungan, aku gak ngerti kok. Utang piro? 100 karo kowe cek ora trimo 100. 2 juta rasa balekno. Pene to.
Cangkeme apa iku? Nyanyi lintang asmara. Panyunane lintang asmara. Nyanyi ikhlas dhisik. Ikhlas. Bar ki lintang asmara. Heeh. Ikhlas iki ya Allah do sehat kabeh. Duh Pak Nar mboten ngantuk. Pak Nar iki ketara. Nak main terus ngantukan. Nek arang-arang terus. Nak main terus. Man pisan dak iki. Lah ya mumpung iki pisan dadi ora turu. Ngono. Mumpung malam Jumat iki Pak Nar. Muga-muga jenengan nak ulur parine gede-gede ya Pak. Amin. Ayo. Nek ndi Wis ora parji, delok parji tiba ngono kok. iya lah Yon. Kelahiran 93 kok jeneng parji. Kok kaya kelahiran tahun 45. Iya Mak, temok. Lho. Sapa iku temak? Trimo mundur timbang loro ati tak oya wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik tukule kok dilarani trimo ngalah aku wis repetan katani sono malammu gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah nangis nangis aku isin senajan lara ing batin aku lilo bisa ganti lar tresno sing rembuyung saiki wis dadi kare aku lilo bisa ganti lar batin trimo ngalah aku wis rebetan datani sono malammu gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah Enake dhewe. nangis aku isen senajan loro ing batin aku lilo bisa ganti lar tresno sing rembuyung saiki wis dadi kare aku lilo bisa ganti lar batin aku lilo bisa ganti lar batin
asmara panyuwunan saking Mbak Tuti. Tabung ijo. Gas Bocor. gas ayo. Gasku bocor ning omah. Aku seneng karo liyan. Seneng tak kewek seneng iki timbang bingung. Padha. Ya iya dikewek seneng aja ngasih bingung. Iya, Semoga lintang asmara spesial kagem Mbak Tuti lintang asmara nggih Mbak nggih. Seger waras nggih Mbak nggih. Amin. Nah, pokoke pesenku mung siji, sehat ngono tok wis. Iyon. Apa? Heeh, kowe kok nyanyi, Hun. Oke. Mumpung suaraku wis balik. Lah iki kene ya. Alingi wetone ngono kok. Hilang saiki wis balik. Ayo Mas Lin. Iki apa? Jumlah pae ora sida, Tong. Gini. Gak sida geblake bapak. Saipul. Mas Gupron matur nuwun. Dilasna yon iki. Ya lho. Pokoke matur nuwun barokah. Sesuk golek neh. Matur nuwun, Bos. Seger waras, Amin. barokah, Amin. sehat selalu. Amin. Matur nuwun, sehat-sehat nggih. Yo. Awake dhewe ora iso suwe-suwe mergo nek nampa duka matur sembah nuwun kalian Mbah Rati. Berarti Ugi adik Osil. Nggih. Menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten mugi saged kepanggih sanes wekdal. Iki ngene, Iya. sapi do keluwen ayo do pakani. Ngono. Ayo.